Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ya ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan. Nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati. Nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gangsal 12.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuwan njejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendel ranggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Padha raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nona Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene rambut Duryudana kula cancang pucaking remi. Demawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi to? Dudu.
Weni. Dumaweng wijang rumeketing Werdaya. Ora gonggung? Ora. Rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggon ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyen sami kula mundhur. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah Nding. Patih Harya Sengkuni. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya Bagong pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung. Debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong, tak tampa pangestu tampanana Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa. Setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Agong, udah raja sak praptamu.
Matur nuwun Ndara Karna Wilujeng ya prayogan ya Bagong. Ha kok kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinten Prabu Duryudana ning kula niku ndek gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni, bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Mrembak piyambak kula caosi kamardikan Bapa Mrembanduna. Durna ina panalingane Ramajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan aning perang Bratayuda ing entos walu gempor manyar-manyar ning Dungkul Wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat.
Kula niki jebul mendi adopsi karo Semar. Lah asline kula pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ra iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung Batur, derajatmu mung Ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna? Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki nek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dienggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus Badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darbahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu.
Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming niwe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek ketakon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, lah kok dadi kowe nundung karo Begawan Dana? Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendrangi. Hus. Ah, lole panusmaning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat ya sakarepmu, ora ya sakarepmu, regane atiku. Loh, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong. Kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa bareng. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kono susisan. Prabu Karmen. Ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane, Karta Denda, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora dirasawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake Satriya, Senopati, Lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan. Nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa?
Aduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek wis katokan tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora syarat jopo. Wah, wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang keng kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi welami tulumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik lara gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Liwat sing alus. Oh, medhon undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, ya umbengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat 5, papat 5 karo aku wis pas. Anu perang par gonggong ngarep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mung kari omong, mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawar ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan.
Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Bulake pentil jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Wis. Iki acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe ladak. Mati dengan kepengul mungging ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungging ngaloka menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming Panakawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Pramandana. Bagong, aku sing ora nrimake sawangen Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo bapa Pramandana. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Karto Marmo. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Karto Marmo. Panggah tayani garing ati. Bagong kowe Antasena.
tumbak jebul dadamu. Mati aku. Wah. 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 Mati he. Wah. Waduh. Jajah mrata imbang padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali Bagawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja budhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan, Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kekrakon titi tinjo ngekrek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gak diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Ayo gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong klerak-kleru. Kelakon mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, warsen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake ra nyawamu kowe. Ngono. Mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Urawa bubar maut mundur. Mundur.
mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar-bar meguru anyar. Kukul antem sirahe rapopo man. Suarane maklotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citrang-citrang mundur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas kula digebuki bres mangkel man. Pun cici cilaka nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mumula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon. Terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ne? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Weh, lha diwasa. Piye kok? Non piye? Niki sing disandra wau malah mlayu e. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Di Kartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak wis kok kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Nggih. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja Bagong, ora iso. Wah candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu.
Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Apa niki sing kudu menghakimi aku? Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno. Tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngapa iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep njempalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Kita rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe, motar kowe. Arep ngapa kowe? Wah, sepelek. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dumek sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora omong. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute ya. Bambane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong. Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna. Tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni negane ngati. Won. Wong kok ora hafal sandiwara.
Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula manggotong, Dek. Kula manggotong. Bayak tugel. Waduh, Tenan niki. Mesti di gift. napa? Di gift. Digip. Gift kok ya gelem kok kula. Mana weh lah eneng sing wangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Iki jak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut Taliwondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat sing wis pirot-pirot kok mau. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula udah mudi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti. Kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa. Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki nek mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ngono sung. Kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ana kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, Amuk. kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani Kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, marekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawartosan kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus Kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti ra iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan Kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga e.
Mah dilokke ora wis men. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko gelu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem dem. Misra ta? Wis munggah. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Nang Madurana. Nang ya, Kang. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang baka muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Aos wonten pundi Bu kula? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Bu Kulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Bagong, wonten dawuh Bu Kulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Bu Kulun? Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Bu Kulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa Bu Kulun. Bu Kulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak tuthuk gendhelmu lho nggih. Iki dewa e. Bu Kulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa to Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Bu Kulun? Bu Kulun. Bu Kulun. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Bu Kulun. Bu Kulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Bu Kulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Bu Kulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola-bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Bu Kulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti. Kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat